Mbak Farida, ya apa meh sampean wingi aman tak gak udane lho iso koyo disuntek ngono. Ya Allah Mbak, udane wingi lho kok disuntek Mbak. Talang kula Mbak gak ngatasi Mbak. Ya Allah banyu sok sur coba petekon jero Mbak. Ya Allah Mbak, tuweles kebles kuwabe iku lho. Aku sampe kok pasar senggol iku jejer-jejer. Iya iku wis kalong mau gak nunggu mesti gak ketok omahe. Saking nemene kabeh di. Soale wingi kan kebanjiran nemen sih Mbak. Tapi aku iya kok Mbak, iki tekan nak aku. Iki lah aku sampe ngungsi nang gone Mbak Nong, nggone Mbak Yus. Nunut nang kamar mandiku gak iso digawe. Lah yo ngene iki lho ya apa sih Mbak Yus? Jarene 5 tahun pisan delok ben taun nak koyo ngene Mbak Yus. Wis 3 tahun iki ya. Iya, pokoknya mulai Desember ada banjir ya. Iya. Ngene iki gak oleh bantuan ta? Lek oleh bantuan ya kepingin rek aku rek. Lho alam balik bantuan aku ya gelem, Mbak. Kok ngedata aku lho terdampak sampai njaba jero iku ya apa? Njaba ngene jerone iya. Gak oleh rek ngono iku rek ngarep-ngarep bantuan. Sing luwe nemen kok kene iku akeh. Mbak, gak arep-arep bantuan ya apa? Lek modele koyo ngene aku ya arep-arep, Mbak Yohan. Lah ya Mbak Yus, awak dhewe tuku omah nang kene 10 tahun ya. 3 tahun iki lho banjir terus ngene. Terus ya apa iki penanganane? Mosok ben tahun koyo ngene rek Sidoarjo kok gampang banjir. Ada lek banjir iki gak dino-dinoan Mbak. Seminggu 2 minggu lagi sat Lah awak dhewe lah gak iso beraktivitas, gak iso nyambut gawe, gak iso riwa-riwi. Iya, kok marasa dulu udah deres banjir maneh. Ya. Anggane Sidoarjo iki jareku nemen kok nemen daripada lain-lainnya. Ya wes, aku tak kongkom ya dadi mermaid do omahku ya. Ya, aku ya tak mulai pisan ya Mbak Yus ya. Iya, Mbak.